Kawusa manjemun gubit sanggar sangarup. Nogan toko capon nalika semanten Pati Kunjara Yaksa ing ngawi sanggane para wadyabala ngatas angin. Pating bleber pating Joko Tirta mbludakaning daratan. Mandekata lawan Bindi Kobar Kurnangku lawan Pasur tambur miang suling pepandhen daludak Miwa pandira kakandha mawana warna ing Gusti Patih wonten pangendika ing adhawuh Dene Paduka ngawi sangganing para wadyabala ing atas angin. Gusti Patih kepareng ngabdipun tumenggungan cumadhong dawuh wonten paridamel menapa? Kula cumadhong dawuh. Kula cumadhong dawuh Gusti Patih. Wadyabala ngatas angin. Ora tak wiji mbaka sawiji tumuli rungokno kang dadi dawuhku non. Dina samengko aku diutus dening Kanjeng Sinun Prabu Antaswara supaya ngaturake nawala kunjuk ya kuwi bapa Plemban Gembung tanpa sirah. Ing mapan ana ing pertapan mring cendani. Jroning pasewakan negara ing ngatas angin dina samengko iki Gusti Menggeng Sinun Prabu Antaswara nggone kepengin hanyeti marang Prameswari anjajari lenggahing Sang Nata Prabu Antaswara. Jebul dudu jamak lumrahing menungsa ingkang ginayuh dening Sang Prabu Antaswara. Nanging wujuding widodari dewaning buga ya kuwi Bathari Sri. Monggo dina samengko Bathari Sri nedheng lenggah ana ing pertapan pring cendani. Tumuli Ratu Gustimu Sinun Prabu Antaswara utusan nglawan Patih Kunjara Yaksa. Kinen ngaturake nawala kunjuk ngersaning Sang Nata utawa Sang Tapa Begawan Gembung tanpa sirah. Lho inggih. Lajeng kepareng Paduka Gusti Patih. Kowe kabeh dikeparengake nderek kalawan lakuku. Kula non ngestaken dawuh. Wadyabala aja dikendhoni nggone dandan nanging malah kepara dikencengi. Mbok menawa ana kesrimpeting laku kabentusing rata. Aja nganti mindhu gawe. Iya, ngestaken dawuh. Lajeng pangkatipun para wadyabala benjang menapa ora kitang sambung obor cara lintang mangkata dina iki. Bocah tumenggungan kula wonten timbalan ing adhawuh. Kowe tak tuding dadi wedananing laku. Ngestaken dawuh nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik bocah tumenggungan. Angsa nembah kang piniji Sangapatya sikra medal
kondang wadya bala mangku rumahap kang para wadya anampi dawuhira tan wonten kang samya kantun hamung nenggo bendhe bidal wis rampung sang apatya genya dawuh bodhal kang prawadya matur dhateng Gusti Patih menawi kadite priksa sarta kabidalaken sawanci-wanci bodhol mboten badhe nguciwani yen to kabeh padha miranti tumuli nembango tengara budhaling wadya nri ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan enjing bidal gumura saking jroning praja gung ingkang palakaswa Prabu Sananira lir surya wedalira saka ing jwalanidhi arsa madangi jagat kamunga paning sabocah ing wukir marebak bang sumirat kena soroting surya mega lan gunung budhaling para wadyabala katuron saking Mandrawa titenono wong citra mangsa langgenga
ning para wadyabala. Ngendikaning Gustiku ingkang Sun Prabu Antaswara aku wis kaparingan purba lawan Wasisa. Yen to bapa penemban gembung tanpa sirah ora nampa marang Nawala ingkang wis tak aturake. Kula nyuwun pangapunten penemban. Paripaksa jerih kelawan wisesaning nata Prabu Antaswara. Angurbaya kula dumugi ning Antaka wonten ing pertapan Pring Cendhani kula ingkang sagah nglampahi penemban. Jawata kungkang amurma bumi ugi keparana maring pangaksama maring kawula dan bisa pilih madyaning pertapan Pring Cendhani lenggahing Gunung Himawat wonten sawening pecrabaan papan padhepokaning sawijining brahmana. Nenggih menika ta warnane pandhita ing parab Sang Begawan Gembung tanpa sirah. Wujuding brahmana yaksa ingkang lantip panggraitane wasis waskithing esti turta kasunungan kasekten linangkung mila datal muka lamun kathah sangganing para cantrik manguyu jejanggan ingkang samya mangarsa mengersaning Sang Wigudebya. Nadyan wujuting raseksa parandene pinter Jawa ngrakit kaendahan sakiwa tekening pertapan kembang-kembang kinembung ijeming gegodhongan satemah asri lamun dinulu lamun wanci enjang katutuping pedhut satemah kaya wujuding gunung ingkang makutha mega kaperbawan kegiataning Sang Topo Begawan Gembung tanpa sirah parandene sakmangke nuju hari soma manis
Sang Begawan Gembung tanpa sirah nedheng lenggah madaning pecrabaan. Tanana sangganing para santri ingkang saged kelawan pelenggahipun Sang Tapa Begawan Gembung tanpa sirah. Kejawi ingkang putra nenggih Dewi Ataswati. Ingkang tansah saged kelawan Sang Wiku Debya dadya goreh rongeh penggaling Sang Begawan Gembung tanpa sirah. Sigra miji wiswanipun ingkang putra dadi kemawujining pangandika ingkang dereng kababaring lisan. mangu mangungkung kanduhan remang lerleno tanpa kanin yen tan tuluso
Hamangku sang Tomo Nalendra Muda Dedyan Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku ladala ora kaya pirang-pirang dina iki rasa sing tak rasake ing atase aku wong tuwa mongko aku ngedhep anak wadon siji ingkang banget ndak tresnani ya kuwi Ataswati. Nanging pirang-pirang dina iki lah kok kowe iso gawe goreh rongeh penggalihipun Rama. Katon nggonmu ora jenak yen to kowe dolan kelawan kanca-kanca sabarakanmu ning kiwa tengening pertapan. Padha suka-suka parisuka tetembangan. Padha jejogetan nanging ndak waspadake kowe tansah rengu pasuryanmu. Ataswati yen pancen kowe duwe penjaluk kowe njaluka kelawan wong atuamu aku yen kowe duwe pepinginan kowe matura karo bapakmu aku aja meneng wae kaya mengkono kuwi Cahayu yen to sira Atmajaku Ataswati mung tansah meneng padha karo ngrusak kelawan batine wong tuamu. Matura yana gage kowe duwe pepinginan apa lan kowe duwe penjaluk apa Ataswati Mban ora wonten maring adawa aku dadi kaya ngene kahanan bendaramu kula menika nganti bingung kula aturi daharan inggih mboten dipun dahar kula aturi unjukan ya ora diunjuk malah kala mangsa ming dienggo dolanan segane diublek-ublek unjukan nggih mboten dipun unjuk kula matur napa kirang legi napa kirang panas mboten paring pangandikan kula niki bingung kudu pripun nepake dhateng awak kula ki sepaten ugi brebat ngatos judheg agen kula kraosaken wong biasanipun Gusti Ayu Ataswati menika nek ledeng sedih tumuli kula jejogetan wonten ngajengipun menika tertemtu piyambakipun menika gumujeg ngantos ketelasan lagu agen kula jejogetan wonten kajaripun Gusti Ayu Ataswati wetine boten keparep-parep pakadikan kula menika kantos mumet sirah kula ngraosaken ingkang putra Dewi Ataswati mremban Ataswati mara kaki matura yen pancen kowe isih kepengin suwe nyawang wong tuamu urip ana ing pertapan kene iki kowe matura bloko karo wong tuamu nang yen kowe wis ora kepengin nyawang wong tuamu urip lono ning jagat ya wis tingkah lakumu sing kaya ngono mau tutukna padha karo kowe gegering karo atine wong tuwa padha karo kowe ngrusak marang batine wong tuamu kanthi kaya mengkono bakal saya cerak nggonku bakal enggal sowan ngersaning Gusti merga rasaku mung dileloro dening anakku wadon dhewe ya kowe Ataswati Rama Premban lah rak ngono ngen matura eneng apa sewu-sewu kalepatan aku nyuwun pangapura ya Rama aku ngaturke sembahku konjuk tak tampa Cahayu pangestunipun Rama tampanana ndak gegem dadekake jimat mugi ndadosna ing kawuningan ya Rama iya nggonku meneng wae kuwi merga
Pendak-pendak aku dolan karo kanca-kanca sabaraanku. Mesti aku diece karo kanca-kancaku. Lho, diece perkara apa? Yen pancen kowe ora kuat diece karo kanca-kancamu ya golek srawung liyane sing lembah manah sarta ora gelem gawe rusak atimu. Ya mung perkara diece ngatasi aku kuwi luwih tuwa dhewe. Yen to ditanding karo kanca-kancaku teka padha ngece kok ora ana wong lanang sing cedhak karo Ataswati. Ora ana wong lanang sing seneng karo aku. Mbok menawa merga ya kuwi bapakne wujud pendhita nanging buta. Mesti padha isin duwe mara tuwa buta ngono kuwi. Wah, cangkeme sapa kowe ngono kuwi? Arep aku buta ning gelarku ki Brahmana.